Salaman lho ben. Salim, Mbak. Nggih, monggo. Niken ben ketok salaman. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Iki apa to ya? Wis ora apa-apa wae lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Lah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken ki. Nguyah. Niken rawuh. Sampe Nggih. aja nyatru, kudu halus karo niken sebab niken kuwi pawakan Pripun? Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh. Putri Dadi Kediri ya. ku mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen Kili-kilen. Ayo, nduk niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kualik, truk momot tebu. Aku anggere momongan karo kowe iki semene tak wolak-walik, marane uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae. Dek Popokane dangkelan iki lho. Anggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Nggih, pokoke dongane nggih sing terbaik. Ya. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat selalu. Heeh, amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus amin. semakin melimpah rezekinya. rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu, ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Boleh ya kaya Rabbal wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi, pundi. Uncek roh bang, uncek. Uncep. Mboten mrisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wah. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, ngata. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo Nyawang sinden-sinden jelas, Heeh. nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek itu mana? anu Oh. nyawang bangsa lembut kan mboten kena. Oh, mripate rada lara. Ndak, Lah mbok ya dimana duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nek ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nek ndi uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Ya semoga-moga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur coranu megur nggih Melenyek. melenyok. Heeh, Melenyok, melenyek. melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, Agus sing ngomong iku. Nggih, Mas Agus pas nggih nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus kowe iki. Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho. Lho. Si pandangan ini kan ki neng kono. Tingale kudu salim, Pak.
Oh ngene ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, Mang. Niken ben ketok salaman. Salim. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ae ning kene iki mau. Kuwi jangkal jati ya, jangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ra diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho niken iki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek suarane tapi ya ora enek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis Bola. bola apa to? Wong bola. Wah direken direken Bola. Rumangsane. direken gatheng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Bude. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. toh. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai. Dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki Luwih larang. pomo tuku kain ngono kuwi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ampun nami ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sama. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jare to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumahku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumahku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken iki piye to Ya kowe iki? iya ra Ya oleh lho Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dhewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu Lah, niken iki to? melok-melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ra melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyontok. Kok nyontek petet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Juga Lah, Neng, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah loro. Takono ning niken karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, toh. lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi loro iso Sing penting beda 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane cah cilik saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Genius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Wong Saiki wis jenenge wong memory card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibarate memory saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Lho, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Ah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk kuwi Ken. guling. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi wis. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Nikbot iki pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul.
Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa kabeh. ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kok ya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Yo nek karepe gandrung to sampean. Ya, Kang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-etok lho sing ambruk. Niken ki modele weh kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. Kaya niken awanmu mengke kali nguncek to ayah utawa apa-apa. Malah kon lan kula ideke mengke. Serasa ditek sampean tak mati dhewe santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah domongi ae. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, apa? Oh, kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong eneng. Kene rong klino krungu aku ya kurang klino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Bas jan sujud Anu arep wudu apa piye, Mas? Tak biasa kowe kok matamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok ya, Pak. Kacane kok Wastafel. Keran kok kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niken kaya ngudang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, cahayu apa tembang kekinian? nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Iki kan kok- siluman to, Pak. Siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Ah, sawe lho. Aku ki arep buka catatan. Iki ra Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan. Anakku selak. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake prayo ngelak. Apa? Eh? Ya iki. Oh alah. Sik. Mas aku kok wong Iki apa to ya? wis ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Langkone. Blangkone gaenen. Nah. Ya. Kita nyimpenmu kaya kuwi ta nyimpenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ra roh apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medhun. Ayo joget sik. Awas gocakno. Lek gocakno lek. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini kita rasa benuang lho. Mama, ditep anake sik ya Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Ah. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger to niku. Aku yo nek geger. Tibake Kayak bayi ae ku yo geger.
Lah kok pukul-pukul. Ki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Mungkin apik lho, sesuk difoto ya, sesuk difoto. Cek iki kurang medun iki. Jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu tak geretmu tak kira lek lulangi. Ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Utawa mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan bahasa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki lho? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak berarti lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mek 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggon toko mung anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng ya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol niken iki. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iki kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku ini kan sawang seneng lho, ini kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak, Pak, ojo, Pak. Wes ning kono ae. Ya. Kowe golek nakal tak waplok lho, tak kaplok. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya. Ken Umpama aku yang garwa. Bahane aja mok terokne kuwi guyune niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah kecokes lho, Pak. Lah niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentok ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya tak bacok aku wedhik kekrek. Tak suhu ampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude Nah kene, nene. dipoto. Ya kon atinggone apa? Dipoto nggih status. Wes kowe tak foto. Lah, Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Hei, oh, kalau Mas aku.
Eh. Kayak bingung nggih status engko. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. Seneng ya, seneng ya. Aku engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak rumangsaku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengen kayak jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Napa? Aku mau isuk. Heeh. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badan Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya karo tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak danding tung tak keplenyek. Tung dlang danding tung plenyek debok. Tung dlang tak danding tung keplenyek telek. Aku temen aku tak IT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki sang gantenge ora umum. Ya terus kudangan karo ayu. Ayo, kan terus kan. Engko nguyah tenan iki cah kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak Dik. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak, nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dok. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Wis aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe nek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemekelenan. Jaba Kang Masuka Tas ya, Le. Sekolah ya, Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Sing Pak. gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal ning sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu ne ra ukur. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pama aku rapi ya
sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune umpama- kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Lho. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo ke jenenge bojone ngono. dadak kon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Hooh le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukaan lek sumu bukaan. Topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda Anono ingkang ngrupeda. ngunta tresna nadyan mung srana piranti. Ken. Alam. Iki terusno ya. Terus? Aku tak pamit sik. Lah Ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei, hei. Ora iso, ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki sampean umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Blangkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono, digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Inggih. Diaturke dulur-dulur sembur pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sembur pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Alhamdulillah. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Nggih. Matur Kok suwun. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh. Bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA napa? WA-mu lho. Mo Pak kula ora rangkepan kok. WA, WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti kok HP. Chat-chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksud Mbak. kowe iki dicet karo Pak Eko, dicet, Oh. dicet wajahmu dicet. Ben sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe pak Coba kaya ngopo? Joget ana Cak Bagus. Papujanku jejantong hatiku sambungku mongben cetatku ngrobit dasaremu kalauan garamanku Kang Mas Kang merah
upama karo Niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati. Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lha iya, cah telu tak kanthi ki maksude anake Niken umpamane. Umpamane iki Nggih. sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. Umpamane. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo Niken mau karo anake. Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh, kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupen anak telu ya. aku ya. Minda poya yen masih urip lan nandika Ya. Terus pisan Sambung wanci dalu. Langsung cek. Ya oke suara saka Niken. Sarindi. Kantor Bos Tarno Tengah Jaya Ki. Oh nggih. Bos Maris Sugiono Surabaya. Oke. Pak Inanda. Ya. Tolong. Bila Pak Komudiono. Baru supaya nabahmu Siti aman saking Purworejo. Pak Nardi. Mulyo, mulyo. Sambung wanci dalu. Apa itu? Penake kaya ngene. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah poyo Tuh. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, Diaturke karo Niken,
untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, joget iya. iki lho? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket sore mau bar iki Sore. berlimbuan ya jek anune. Cek enak. Pengrawit ya wis Nabuh. nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Nang joget tok iki Lah nanggapne iki kowe. lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa Ora do semangat apa meneh Patrick. Siapa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. ra Tak semangat. joget lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah linggo. Ya Allah. Ya kok. Allah, Wong ya iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki. Geger ora ketok lho kok mburi. Geger ora ketok. Lah iki apa pothok ra beneran to? Golek engkon sing penak, golek engkon sing apik. Komposisine iki. Apa-apa kok. Ya Allah kae nutupi kotak iki lho, Iya nutupi kotak, percuma ngene iki terusan nenek. Alah, boh. Wong nek titi kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Bener ra bener. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya, Kok syukur kowe ya? ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jar kowe ngletak, kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bait penjaripun Pak Nar. Nartosabdo. Pak Nardi. Nardi Nartosabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana Napa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut Ya. Anu, Warudoyong. Cahayu, manut penjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayuban nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan sejati. Katresnan sejati. Pundhutipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya, tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papahi piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lho, Mbok. Sing bener. Tresno tekaning pati, sing Nah. bener. Lah nggih jenengan kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terakne iki lho. Wong kleru kok mak terakne iki jaluman. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut Enten ngono ae. tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Nah. Oke, ha niku manut panjenengan LDR diaturne sing langgeng dayane rasa, Mas. langgeng dayane ngrasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, Nah, sing dhisik LDR ladrang po kuwi mau. LDR ki Ladrang lali. to. Ladrang. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Lagi- Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Ya nduk. Mriko Pak Nardi buntutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. Senadyan mung suaramu ngademke ati ning ngucapke janji iba kamu ning Allah takis
biasa. Wah, tembange Jos. LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak Nggih, rumiyin sing baku Bapak. tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi yang putri Bu Kasih. Injih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi Uni. Tasakuran dalu mriku muga dadi tombo karena sing ndongake piyantun pirang-pirang. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu.